Saya kan isu neneng media ni upoh Palestina ini biye ora aman ora biye aman mengkulo mulai ya utuh rakyat lo ngopo-opo teng mriko aman nyaman alhamdulillah ibadah ke sakit kulo sowan teng imame Baitul Maqdis dipanggi sowan teng seh-seh ini kung dipanggi alhamdulillah aman betul itu nopo-nopo lah tapi Gus nalikane arep mlebu niko kok enek tentara-tentara Israel niku pripun tentara Israel yang berada di depan Baitul Maqdis niki njogo niku ora kok arep nembak ae dhewe utawa intimidasi wong Islam mboten memastikan orang yang masuk ke Baitul Maqdis ini agar benar-benar wong Islam ngoten lho mulane kaya diwingi kula enek salah satu cerita kula duwe dulur sahabat dekat saya itu namanya Haji Beki rambutian biru ya lah akhirnya kaya arep mlebu masjid kali kula niku enek tentara ngokang bedil glodok ngono apa ning dodo wis kaya rompal ge bedil ora kaya bedil bajing nek mucekot ngono kuwi ora bedile bedhe gedhi-gedhi tenan nek glodok terus aku iki kaget iki nyapa ternyata niku ditangleti awak muslim ora takoni dibakno muslim barang jawab muslim Al-Fatihah Al-Ikhlas Anas wis dikon maca surat-surat niku dilalah Haji Beki niku ya setengah Quran iki ya apal senajan rambutnya biru ya ngatasi ngewes ae Pak Haji Beki niku wis akhire selesai barang wis positif nek kuwi Islam tenan KTP yo didelok Islam dites yo iso yo mlebu ini suara apa ini? Artine nopo ini wow teng mriko niku aman-aman mawon mila kados ae dhewe kabeh wong muslim malah PR ae dhewe kabeh piye ae dhewe niku ngramekne Baitul Maqdis terus insyaallah tiang nikmat ziarah saged ziarah mriko keimanannya semakin bertambah dan ketakwaannya kepada Allah akan semakin bertambah juga keranten punapa iso ziarah cetuk roh ziarah teng makam-makamipun nabi saged ziarah teng tempat-tempat bersejarah di tempat-tempat yang sebelum Rasulullah Mi'raj lah niki wis ae dhewe niku malah ngerti kabeh lah hikmahe kathah sanget alhamdulillah mugi-mugi panjenengan sedaya saged ziarah mriko amin Allahumma amin lan